Cengol iki rasanya pusing. Ceketet, betul sekali ceketet. Dan picetono. Ora mau piceti ngompol-ngompol iki engko aku kok. Ayo sing gaul. Weh, rasanya jan biar enak. Sing gaul. Oh, tapi cuma cekrek-cekrek loh. Ya lho, aku tayangan ngerti. Ayo sing gaul. Betul. Oh, iki sirane kayak kopi hari ini. Oh, bagus. Sing gaul ini. Aku mau ngomong. Ayo temen aku jajan lagi, aku capek gitu. Jadi sing gaul ya. Oke. Bagus ora. Ya ngono lho. Perasaan iki. Aduh, yo sing gaul. Ayo mbak dibeli mbak. Sampai yang guyu aja dibeli ya. Kerupuk kulinya etalase 1 28.000. Bisa COD, ayo dituku Bip. Anu Rip, yo kono lho. Ki rasane ki yo kono ki. Wah. Kok gak pada parah pinter ngomong. Wah, gaul tenan. Yo kono ki lho, wah energik. Wis pusat tenan iki. Soalnya gede tadi apa Rip? Oh, tadi apa soalnya gede? Tadi apa? Tadi Batman. Masa apa ini gede tadi Batman? Ya kono loh, yang mending rasane ya kono kene bagian pinggang, bagian pundak iki rasane jan koyo kopi Rip. Ayo sing bagus, sing energi. Wong wedok kudu energi. Kulo. Ya kono aku ding makan mijet dino ya. Ya kono ki lho, wah. Rasane jan ugal-ugalan. Senut iki. Ya. Nah. Montutino aku. Tempe masak. Ambune kaya apa? Tempe masak. Rip natu. Apa? Ajan pecel. Gaul apa ora Rip natu? Sapa kayak teko kayak? Oblek. Ayo sing gaul. Sing teko sapa kayak? Ayo sing gaul. Iki rasane kijen nganu iki. Ayo sing gaul. Enak aja lo ayo. Gak untuk mie goreng lah ya carane ngene kok. Manut peragi. Yo kono bilo. Bagian. Alergi ngono nek kok. Pilih natu. Ajen pecah. Natu. Yo, masalah yung. Yang manis. Ayo pijeti sing gaul. Ya kono. Bahasa baru. Ya mbak, ayo dibeli ya. Setelah ini offline. Wes kesel mbak. Jadi yang udah dimasukin keranjang, dibeli ya, di check out. Terima kasih mbak, bilang apa mbak ini. Itu nggak nesin delok-deloknya sehat selalu semuanya. Lancar rezeki. Dongo sih tangannya dongo. Muka-muka mbak sing nonton lancar rezeki. Muka-muka kabeh sehat-sehat. Muka-muka mbak bahagia dunia akhirate. Muka-muka rukun rumah tanggane. Muka-muka lunas utangnya sing diutang. Muka-muka dipermudah apapun urusannya. Amin ya robbal. Amin ya robbal alamin. Dadah, assalamualaikum. Kecawok ke? Siapa cawok jenenge?